còn cho xanh là cái sân nước Nga. Senang langsung kutulan dolar keparengan layu-layu nang lapangan ono sendelian ono sing jamuran layang ngalung idul nganti lali mangan sajak bunga tenan kabeh sedo gocekan mantan bocah cilik durung ngerti beban ngertine mong isih dolan ngertine mong isih jajan momen ngertine sesuk rei mesti sing